saking memelai berdua nyuwun lagu bucange nggih. Yang setunggal ojo nguber molase. Ingkang kalih perjuangan dan doa. Nggih, Mas Ma'ruf dan Mbak Suryani. Ya. Sanggo temanten yo nggih. Sanggo temanten, Dok. Panjenengan Mbak Suryani dan Mas Ma'ruf. Ya. Mas apa nggih? Iki Mbak Yu sanggo kota Wonogiri tampil ke depan sebagai taraman pelok, Mas. Ya. Dampingi Mas Sipir. Mas Sipir, selamat malam. Selamat malam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak ustaz ya. Iya ini neng gini kok. Iya ini neng gini. Hari salah gundik lagi. Iya, baru niki semuanya nonton kambeng Bayu. Ini Mas Sipir, niki dukuh tulaan. Dukuh kambeng sisi tulon dewi Mas Sipir. Sampai tahu ini pura bian-bian nih. Belas. Belas. Isan iki. Uga-uga ke langganan. Amin Allah. Langganan apa ya bakal kunir sandane kuwi. Iya, jenenge langganan iki penting dulure akeh. Penting dulure akeh. Jeneng Rasul paring dawuh e piye Mas Wir? Jeneng sregep silaturahmi piye? Wah, sing sregep silaturahmi bakal ditambahi umure, ditambahi rezekine. Amin. Lah, iya aku yo ngati-ati lho. Orang rasane aku ora bagian kloso. Gon gue rak cuyut dewe. Gone kancil pete rumpil. Wajar rumpil cuyut ngono campur tas. Ora sesuk gak bawa kloso dewe. Panitiane mentolo. Lah nggih, kok mentolo. Ning yo sing jaga mburi ngati-ati. Ya kok. Lek tukang syuting dur pencilaan yo ketiban watu. Tukang syuting tak kon anteng lek gelem ngene ra gelem te padha karo tego karo yoga. Iya, kalau niki didukung kadang-kadang cek kafe, Mbak Yu. Sangkem dalam, sepanjang hari Mas Bowo. Mas Bowo ke, pokoknya piye kerudukan. Mesti udah kerudukan jopo. Oh, jurah apa? Sing penting lah gawe ini. Sing penting itu tandangnya loh. Tandangnya. Terajangnya mungkasi. Kayak Mas Sipir ini terajangnya yang mungkasi. Pas podo sampean. Tenang. Guru mungkasi piring ya lah niki. Orang Mas Bowo. Mungkasi piring. Pegawai ini mending oke, pekerjaannya oke. Iya. Diserahnya karo bocah-bocah gue. Kok karo bayaran yang diberi pir. Iya orang. Turane digembal, digeremi. Kayak mandor. Tapi orang-orang Mas Bowo nanti. Piyayi gini membudaya Mbak Yu. Membudaya. Kabeh pecinta kesenian. Biasanya sapa toro kangen karo wayang, you know. Ibu-ibu kan sore mau itu motor rapi yang ada dua di sana. Ini kan Mbak Putri gak setia sangat. Cuman remen sangat malam mau ingat dan gue gendang ya Mbak Putri. Ini gendang ditumpuk lah, gendang dipasang. Kayaknya dulu gendang tapi gendang-gendang ditumpuk lah, gendang dipasang yang dulu. Aku mau matur ku apa gendang yang dipasang yang dulu lah. Ya tak kira kira. Namun arah ini memang menek. Orang. Cakak speaker apa-apa kan? Orang. Yeh, dalam ini kajate saking panjenenganipun Bapa Soiman sekali nih Bu, temantenan Bayu. Yeh, temantene Mbak Suryani karo Mas Ma'ruf. Mbak Suryani ini kelingan bojone Kang Sipir jenenge Suryani lho. Nggih sing riyen. Nggih sing nomor setunggal nika. Sing nomor kalih sing pira rabine? Nomor setunggal Sri Suryani. Nomor kalih Yayu. Weh, Yayu. Yayu, terus sing nomor 3 niku ngatemi. Ngatemi biyen. Kuwi jeneng biyen yo ganti. Ganti ta bisa. Bojoku lho. Heeh. Penyanyi. Penyanyi. Masa ta penyanyi? Oh, sing nomor 2 penyanyi. Penyanyi apa, Mas?
nyanyi musik drot yo. Angge yo ora apa-apa kabeh mau kan kabudayan. Yo karepe ngono yo. Masalah karepe yo arep niru penyanyi-penyanyi sing wis dadi. Warang-warang sing dadi. Ya wis dadi. Nah, kuwi iki puasa ngidep. Nganggo asido. Ngene sih padahal. Terus idep iki pasangan yo. Ya kuwi ale. Pasangan. Lah, tenan kecil. Lah, ora kejeron. Apa ya? Bareng tak jak ning undangan manten. Mangan sop ku yo suwe toh seneng ketoke. Ora ngerti ki nyeblok. Nyeblok nyemplung ning mangkok. Heeh. Nang kolu. Katut kolu. Batin ku esuk-esuk arek ning guritan kuwe kere-kere ki opo batin ku. Goleki sing ceblok ku lho kolu ki mau lho. Alah jabang bayi. Ora iso padake lodo. Heeh. Kok nek melu nyanyi gajah-gajahan ku yo dikandani. Yo kandani. Kon ngangge celana sing dawa masa nyanyi gajah-gajahan nganggo ruksak mini. Lah orae wong ben menarik karepe iki ben gak laris ngono. Menarik apane kok. Lho aku dhewe wis tau ngelokne lho, aku dhewe iki luwih ngerti to. Yo koe entoleke isine ireng-ireng. Bekas tok ngono kae. Lho jare sing ngangkon sampeyan pas kuwi. Iki senengane lho jare. Oh. Walah to Yang, koyo ditutupi to Yang. Wis kaya ngono. Anggepe iyang ngoten. Lah ora. Ben kaya. Ya, Mbak Yu. Niki langgam kagem temanten. Mbak Suryani kalian Mas Ma'ruf langgame kangen. Oh, malah kangen. Nggih. Langgame kangen. Nggih, katur dumateng Mbak Suryani. Mbak Suryani ugi Mas Ma'ruf. Nggih, iki jeneng pondokan ngene iki. Nggih, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Amin, Allahumma amin. Jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. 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 Sing bawa Ustaz Cipir. Ustaz Cipir. Ustaz pakai G. Aja mung Ustaz. Yaine ning kene lho. Nggih, Mbah Yai enteng bae iki. Aja mung ngomong. Kenan roro ustaz ngono lho. Ustaz tuh rasa diomong-omongne ustaz dhewe iki. Pamore iki wis ketok. Pamore sing ketok mau biar sawange wis ketok. Blok lho, ra iku lan bungep kabeh. Ora usah diarani iki pamore wis ketok. Wong wis ngarani dhewe. Sing wong-wong wis ngerti dhewe. Kabeh upamane cita-cita iki sing kaya ngopo kanthi sing penting kanthi tenanan, kanthi apa kuwi wis tenang bener-bener pengen nak. Ya, Asipir. Bawani, Mas. Kangenku tanpa upama. Terus mung sliramu kang dadi telenging ati wus lawas anggonku nunggu mung tansah leledo sambung yuk sambung Mbak Sri Ayu teman dari cocok banget. Coba ini garap kemah musika Matiola Ras.
Ya,
Ayu, Mas Jibir. Nah, menangani dawuh. Ya, iki syahadat Rasul tancake. Lakon sing bernapasan Islam, Nduk. Tapi sungsung iki kadang-kadang santri ana tulaan gini. Iya. Ibu-ibu jamaah Yasin ana tulaan gini, Nduk. Lakon sing bernapaskan Islam. Iya, berbau religi, Mak. Mara coba tanjake kadang-kadang gemah musika dan Madio Laras. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli ala
Hadir mliki ne ibu-ibu jamaah Yasin. Kadang-kadang santri ana ing tulakan ngene nggih. Iya. Ugi konjuk panjenenganipun Pak Mulyadi sekeluarga dan juga kadang kula wedha Mas Bonari sekeluarga. Iya. Ya gendhi. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Saking Bu Katemi yang dari Kota Blitar. Iya. Ini Bayu Gandu Kepoh tampil ke depan. Coba kita tanaman. Kedua Mbak Yu. Yang kedua. Ya, yang kedua kalinya. Muka-muka mboten bandhe. Ora apa-apa ya Pak ping telu. Ora apa-apa. Aku ya kuat ayo Pak ping telu. Ping telu ya kuat. Piyayi putri ketoke ringkeh ning asline kuat. Kuat wong wedok iki aja nyepelek. Aja sembrono. Wong lanang karo wong wedok panggah kuat wong wedok. Wong lanang lo nggo ndok loro sik njaluk sambat manuk. Iya ta? Wong wedok lo ngalor ngidul nggo gunung loro kuat. Istri wala kaji kok benduk. Ketoke ringkeh ning kuat. Aneane. Niki lelagane napa Mbak Mbak Limbo? Kagem ingkang kagungan kersa matur sembahan sampun imbali Pak Gure Teno Purba Carita. Nembe perdana niki sowan daerah mriki nggih. Wong tulakan sik wisan iki nek kampung bola-bali. Mugi-mugi sempulur benjing menawi wonten kagungan kersa matur sunatan apa ngebong boto Pak. Nimbali mawon Ki Gure. Kok ngebong boto bareng? Ngebong boto lek botone akeh kek wong iya. Lumayan kok Hongkong ngono nanggap kaya mboten napa-napa nggih Pak. Sing kepungkur tahun ini kateng-kateng apa ini? Sing tuan gaya botol itu kan? Bungkal? Nanti ya? Lore? Bekare? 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 Ya ini aku gak ngebang botol? Enggak lah ya banyakan? Nah ini aku kayaknya daerah pun ini kok Bungkal nih kok kayaknya gendeng-gendeng nih kok ya kan ya posisinya ngebang gendeng tau awalnya dewe banyakan kalau jeneng tasakuran ini kurang malah nih malah keporokan bokok. Monggo niki dipun pinangkan ingkang pundi? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Biyan. Bu Katemi ingkang saking Blitar Mbak Yu. Bu Katemi ingkang pundi piyantune, Bu? Napa pinarak mriki joget kalih kula, Bu? Monggo Bu, Bu Katemi. Nggih, monggo Bu. Joget, Bu. Iki dulu sing wong Blitar, Pak. Saking Blitar nggih. Mbok bile mangke wonten pamundutan malih dipun serat Bu pun aturaken ki dalang nggih, Bu. Ya, berpacu dalam melodi musik. Can I
Marta. Ojo ngubur welase. Saking temanten iki. Nggih, mantene Kang Pundi? Oh, enggak rapi R. Durung kok yaene. Dereng to. Durung. Tak kira iwak manyar mbuka i. Iwak manyar temu pang mangkok ngono kae lho. Piye kuwi? Manten anyar mbuka i kado. Oh, karo do. Ayo mas, campur sarine mas aku kok neng balong. Waduh, murka ki lho taune luwemu kok mas sok susut, ketok susut ngono lho wakene iki. Saya kepret. Biasane ki neng kono. Nggih, biasane neng andrengku dadi nyawang iso gedhe. Lah iki cepret ta sak mene urang. Sak biting. Sak biting. Monggo ngubur. Nang kene dhewe saking Mas Ma'ruf dan Mbak Suryani, teman-teman ya. Berpacu dalam melodi Kemal Mustika. Thank you.
warga masyarakat Kambeng. Nah, Udang Kuning. Mbak Nasri tampil ke depan. Ya, sebagai petarawan selindro, Mas. Ini kan. Sowan wonten tulakan Kambeng Mbak Yu. Nggih, matur kangge panuwun. Bapak Saiman, Bapak Soiman ingkang kagungan dalem iki Ibu Latifah. Ibu. Temantenipun Mbak Suryani kalian Mas Ma'ruf. Ucapanipun kagem temanten Mbak Yu Nasri. Moga-moga enggal kagungan momongan. Mandi tukane. Kaya jamane jeneng kaya prukun kaya penting kaya jamane jeneng temanten anyar ya ngono Mbak ya. Nggih. Ndang duwe anak ya. Nggih. Tapi rong taun nggih dereng kagungan lho. Maksud to? Nggih. Tak jeneng men. Lha tuh kan. Napa-napa nyuwun niku yen dereng diparingi nggih. Dereng. Oh ngono ya. Eh, Bapak Kasmoro Bayu. Caking Bapak Jemigun sederet. Pribadi Budang Kuning apa Gubuk Asmoro? Gubuk Asmoro ya ada, Budang Kuning ya ada. Berarti Gubuk Asmoro sih. Oh, nge. Sejak dua tahun ini kagungan dalem. Ugi saking sedaran. Sak rombongan. Kadang-kadang sedaran. Bapak Jemigun. Bapak Jemigun, nge Pak. Gubuk Asmoro. Ya, ya. Di bawah nih. Ayo. Pocong nyingkar nyingkur wiwit ane nyingkar nyingkur
Bubo Kasmoro, Mbak Yunasi sing ngaturke. Kemam Mustika ya, tancak dhewe. Capek gunung mas. Yeah.
wonten dawuh saking Bu Lurah ugi Mbah Guru. Sing baroso kademangan kambeng nyuwun kanggo rika kalih lungiting asmara. Ya diaturke lungiting asmara, Mbak Yuni juga tampil ke depan. Ya. Cepat Mas, gemah musika ya. Ini dawuh saking Bu Lurah Kambeng nyuwun lumiting asmara ya terpacu dalam melodi gemah mustika ya. Terima kasih.
so Kang Cipir. Susulan Kang Cipir. Susulan Kang Adume Nakapra. Susulan Kang Cipir. Cetok gatu aneh ya kan ya. Kutok marane suduk ya kuwi. Tampil yang kedua Kang Cipir. Nggih, kalih Mbak Sri Wayuni. Pate adem lho. Detek piateke padha. Aku nek nang sahabat adem kuwi masa kudu ngemuli ya. Ayo dikemuli to, timbang kudu. Padha. Persis ya. Kayak jambe sinigar. Sing siji apik, sing siji bosok. Ya aja ta kan. Aku kelingan nang Bojonegoro. Heeh. Kok dulurene kono kaeramu. Sapa? Kang Murko niku. Mosok niku dulure wis bar wayangan bareng ngadek. Mas, mas, mas. Wis ditoleh. Lah. Iso. Dibawane ya Jimir. Ya, Udang Kuning. Saking Mbah Lauri, yang saking Kalimantan Tengah. Ya, nyuwun Udang Kuning. Boso adem. Sampai ya adem to. Aku panas semua. Panas jero. Wis cedak anget to. Ngono wis adem ngono ki aku wis ngomong panas ae penak. Dang nek no. Ora ora. Ya, Haji Ben. Bawani. Seru Pak. Dentingane Pak Lek sing seru. Yang sipir untuk sudo rungan. Rasane wong nandang tresno. Ya suarane Kang Suroto. Yo. Kan aku rino wengi tak goleki jare sapa ngene ngono ya ora percaya jane golek telung bengi ora mangkat ya ora nek ora mando saya dotro ya terah kudu saya nemen terah kudu golek isi podang kuning kalamun bisa nyanding harus dieling-eling ayo wis nyanding ibu bunga ing rasaku ngadep wong ayun terus nguwelak. Aku ya ora nyawang kok kan. Bisa. Lah aku ngene kok ngene. Nolak. Seret ireng prasojo. Wis aja nyawang. Yen si boda itu hati aku orang dudut orang dudut malah orang
duduk tak umbar nih. Masa didudut? Makan naik didudut? Didudut ya artinya loh. Makan didudut loh kan. Oh bisa didudut. Salah wis kono karepmu. Tak seranani sun pikat po luteng bendo. Oke. Suara dengan ciberi sih untuk untuk apa? Belajar ke? Janji udah tahu tulan bengi yo. Kau wayangan bablas mulai yo. Langsung istirahat. Gih. Bablas mulai. Minggu kan lo mulia terakhir waktu awan aku. Nyapa? Delok wong mlaku-mlaku nang alun-alun. Paikon berpacu ya. Paikon. Yes.
12 yang Blitar, Mas. Oh,
Yo mantri.